seliramu nyanyi itu enak sing seneng banget. Sinten mas? Iki bocah loro, wah boloku boloku. Padha cilike kok ya ya. Aku wah. Isin lho mas, sawanan mas aja. Iya. Aja ngendak sawan mas. Ayo yo, ayo yo, apa mau dadi aku patut kae aku pun temen. Iya mas Yuki. Aja lali pawele. Bisa.